Asmaraina semopan yang ngaruna kadinetraning aku rapuh kekidungan kung anak Prabu paduka mboten perlu kedlarung nganggen paduka Anandang Sungkawa nggih. Mboten wonten ginanipun. Kula aturi mbucal raos tida-tida ringa-ringa. Raos adih, raos jirih dipun bucal kemawon. Awakipun piyambak menika ngibarataken nyabrang sampun gebadut klebus. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Tinimbang mundur barang wirang yen cara kula maju mawon. Kula aturi ngetingalaken dada satriya. Paduka menika trah kesuma linairaken minangka dados jejering satriya. Urip yen cara kula kudu cara nganggo satriya. Langkung-langkung ngadeping Pancabakah. Upama to nganti kedadian tekaning pati ya nganggo lan wani ngrungkepi darmaning satriya niku sing panuwun kula nggih. Sampun monggo tumuli sawe kowe gadis ya kowe dhewe kadhepna sedaya para kadang paduka Pandhawa nggih. Mekaten wanter panuwun kula mugi lajeng kepareng ndaraturipun ing bapa nggih. Ora sudi. Ora sudi, ora sotak. Nganggo pituturmu. Yen wingi-wingi Suyudana percaya karo Sengkuni. Yen wingi-wingi Suyudana mbangun miturut karo kowe ning yen saiki prei. Yen saiki Suyudana krungu suarane Sengkuni wis jeleh. Marai mutah endak-endak senajan to kowe iki menungso ning kabeh mawa wisa suaramu ana racune iya apa ora jare arep gawe mulya ning nyatane kowe nyengsarake wong akeh
Aku sengsara ya mergo kelakuanmu. Aku kelangan wong tuwa, aku kelangan sedulur ya mergo pakartimu. Iya apa ora? Wong Ngastina kabeh nandhang sengsara. Para dalang jungkel jempalik mergo kelakuanmu. Purwakane kowe wong bingkanane tekan Ngastina mung arep wuru pangan. Golek kamukten, golek derajat pangkat, golek urip sing kepenak ning moh kangelan. Iya apa ora? Endak-endak atase menungso kok diwatak kemladian ora nemplek ora urip. Aku ngerti ento Brontoyuda ki panjen kok sengaja. Kowe sengaja ngedu kumba aku karo adi-adiku Pandhawa. Awit danyana praknyana Sengkuni duwe milik yen to Kurawa mati Pandhawa mati. Kowe kepengin ngukup kamukten bumi Ngastina iya apa ora? Ayo jawab. Ayo wangsulan. Pringas-pringis. Duka yayasini dijojo pangawing-wingis. Kumetut padoning ladi. Denaping kok katon kabarenang. Muka katon Bromarkata Pindha Puspita Wurawari. Oh ngono ta. Ya tak trima kowe. Ngundhamana karo aku. Ning ngene. Tak jaluk lehmu omong karo aku ditata aja waton jeplak. Wis saiki ora ana ratu, ora ana patih. Ora ana wong tuwa, ora ana anak. Anane mung Sengkuni karo Suyudana. Oh alah. Suyudana. Anggepmu apa? Iki ala-ala anak ratu lho. Aku ki ora mung menungsa loro saudon. Aku duwe kamukten. Ewa semono aku digadang dadi ratu ana Gendara Desa. Aku sing kudune mukti ana Gendara Desa. Gendara Desa kuwi negara mongko ya ora mlarat. Ewa semono tak rewangi aku tekan Ngastina mergo aku labuh karo sedulurku wedok. Jaman rikala semono kaya ngapa bombong ing pikirku sedulurku wedok dipondhok dening ratu sing jare Gung Binathara jejuluke Pandhu Dewanata. Kaya ngapa bombonge Mbak Yu Gendari bakal dipundhut garwa Patmiwara dening Ratu Ngastina nanging apa lidak. Tekaning ndata kok cilaka temen Mbak Ayuku. Tekan Ngastina mung disorok kaya uwuh. Ora mantra-mantra jejeling ratu mung kandhek ana kladu ing pawarta yen to Pandhu. Ratu sing adil para marta. Ning jebul sepi ing pangangen-angen. Pandhu watake ngiwake marang rasa kamanungsan. Antase Mbak Yuku Gendari kuwi ya anak ratu ning dianggep kaya dhewe wanita tuna susila. Ngidak derajating wanita. Putri Boyongan dianggep kaya baru leh garukan. Tekan ngomah didum karo seduluri lanang. Mbak Ayuku dipasrahke karo menungsa sing duwe cacat caca netra sing ngarane Dastarata. Wah,
kaya ngapa panjenite Mbak Yu Gendari? Nganti kawijiling prasapa, oh iya Pandu kuwi banget nggonmu deksiya karo aku. Ning titenono besok akhir tembe. Anak turunku ora bakal akur karo anak turunmu. Mbak Ayuku nedha nrimo. Diajak Bro Ibrayan marang si Destarata. Ning gumunku Destarata senajan to menungso sing tung-tung dalung. Ora ngerti lor kidul kok mbranyake ora jamak-jamak. Mbak Yuku dianaki 100. Wis semono anak 100. Destarata ya ora tanggung jawab anggone anak-anak. Aku dipasrahi supaya momong. Mergo aku ngeman karo Mbak Ayuku. Mung kepengin nutuk marang wirange sedulur wedok. Nambani laraning ati sedulurku Kang Mbok Gendari, bocah tak pinterke. Tak gulawentah ing pengajap besok akhir tembe aja nganti kalah karo anake Pandu. Ning jebul aku ana kedadean kaya ngene. Sengkuni. Kowe kelingan ora? Anggonmu ngrumat kowe iki tak rewangi budidaya nganti rusak awakku mergo aku diajar karo wong sing ora seneng karo aku. Jenengku wis mendina padha dienggo kere-keran para dalang-dalang kurang ajar. Ewa semono aku trima. Iya, tak trimakake. Daya-daya mung merajakke anak. Apa rumangsamu kowe dadi ratu kuwi sing ndadekke ratu bapakmu Destarata kae apa? Bapakmu ki ora mung picek mripate. Ning sing bidhok rasane aja meneh kok ngrenggo anak bojo. Ngrembug awake dhewe wae ora jigus. Widestarata. Ngedeng krangsen ki mung perintah-perintah tok. Nek ora ditandangi ngunya-unya wong. Apa anggapmu kowe dadi ratu ki mergo kepinteranmu? Mergo pambudidayanmu. Ambel cut. Sinau ora gelem kok kon pinter mong dadi ratu kuwi angel lho. Kejaba pinter syukur wicaksana. Ning yen kowe kuwi pinter saka ngendi? Kowe iki cumplung kanjingan nyawa. Ora tau sinau ijazah malah kepara tuku. Ngono kok iso dadi ratu tangelamun. Kowe dadi ratu ki nek ora budidayane Sengkuni ora bakal kelakon. Tangeh langemun kelakone wis semono. Kowe karo aku kok banget le. Sak ndet sak nyet. Ngunekke wong tuwa sing wis labuh karo diapurmu kok dianggep rasaku wis kaya kemladean kuwi ketemu pirang perkara. Asu. Bajingan kowe. Apa meneh kok aku kowe ndumuk nek aku ki arep ngucik bumi Ngastina ketemu pirang perkara. Aku gawe Brantayuda kok arani nek aku ki Sengkuni ki duwe melek karo Kamukten Ngastina. Dasare apa? Kowe pancen truk biangane. Wis saiki ngene wae. Golek urip dhewe-dhewe, golek nasib dhewe-dhewe. Kowe ya golek urip dhewe, aku ya tak goleki nasibku dhewe.
Wiwit dina iki Sengkuni metu saka golonganing Ngastina. Tak patenane para Pandhawa. Ning ngene. Senajan taku saguh mateni Pandhawa ora kok aku bakal sabela karo Ngastina. Apa meneh aku mbelani diapurmu. Aku mateni Pandhawa mergo aku bakal males miji tuwuh lara wirang. Karo Pandhu Dewanata kang tatkala semana wis gawe cilakane Mbak Yuku Gendani. Wis ngono wae. Hei Surakmrata, Jayamrata, Pra Pandhawa. Aja maju mbaka siji bareng ngomong. Ayo bareng mati karo Paman, kula ingkang nglepat paman, kula nyuwun pangapunten Paman Arya, kulakti kendel kula nderek paduka. Sengkuni. Ayo Werkudara aja maju mbaka siji bareng ngomong. Kakangmu Punta adimu Janaka kembar kon maju. Nek perlu Pandhu kon tangi saka kuburan. Ayo kon maju pisan. Ora sanggup ngrasani. Karo Pandhu bapakku. Piye? Kowe kok dadi nyebut nek Pandhu bapakmu iki ketemu pirang perkara. Dek lakon apa ana lelakon Pandhu ngeloni kundi? Jago goblok banget. Pandhu anak-anak Werkudara kene ora nyambat tanggane tangeh lamun cangkeme. Aja mlayu iki.
Dimas Werkudara. Apa? Kok mlayu-mlayu? Ngestina ngeculke senopati sapa? Sengkuni. Sengkuni Digdaya. Ampira jamak-jamak ya, Truk. Mbok. Wong kula wau ora nonton kanan. Sibuk nglumpuke sajen. Ya kok niki keterangane panjen Sengkuni ora kaya biasane. Juragane karo aku yo juragane ora. Nah nek apa? Didapuk panitia ya ora. Mosok Kresna kok dadi panitia wayangan kaya ora. Nek Ndarawati gek pailit barang ora apa-apa. Niki sing cetha Sengkuni ampuh tenan, Den. Jan yakin niki mongko adat sing wis ki Sengkuni iki Digdaya ngene iki mesti bar royal. Obate isih ampuh. Ning ning omah wis digelut sing wedok ngono to Surat Digdaya. Ngerti obat. Purwoceng. Malah promosi ora. Dimas. Apa tak kandhani? Sengkuni iki saknyatane ora duwe kadigdayan. Wiwit jaman semono senajan Sengkuni iki duwe kadigdayan nanging mapane ana lambe kok iso. Mergo pancen wicarane Sengkuni kabeh ora ana sing bisa ngalahake. Ngendi wae ana Sengkuni kandha kabeh wis ora ana sing bisa gulawat. Kuwi dadi kadigdayane Trigantalpati kuwi yo mung ana wicara ning yen saiki ora Digdaya. Wis ora ana sing jak omong. Ning nyatane tak kapak-kapakke ora digawe rasa. Ya mung Dimas Werkudara kurang waspada. Apa ora kelingan Dimas jaman rikala semana? Eyang abiyasa dipotah dening para wayah-wayah. Ya Kurawa ya kowe sak ngadang. Lengatala. Oh iya, aku kelingan arek ngono. Lengatala kang ana jroning Kendhaga merga padha kanggo rebutan banjur disawatake tiba nang Jerambah. Sengkuni gulung sak randuning badan kebak dening Lengatala. Nanging ana sak piranganing awak sing ora kena dayaning Lengatala, yaiku kang minangka dadi wewadine Patih Sengkuni. Nggo napa? Ana Sasmita Medi Cantuka. Ngerti ora Medi Cantuka? Ngerti ra, Truk? Mboten ngerti. Nek Medi Gimin kanca kula. Kuwi ngerti kok. Apa? Medi Cantuka. Kuwi nek ora kleru bakule sing sumilir. Hah, kae nganu Sumadi. Oh, mantune Sumon. Ah iya. Nganti kepriyut. Kepriyut ki apa ora? Ngerti ora? Ora. Dijajal cetakno apa Medi Cantuka? Silik. Silit. Iya. Iya. Silite Sengkuni. Lah iya apa silite Bagong?
Angger kok sudet. Papane ngkang dumunung ana kono. Ya nang kono minangka dadi pengapasane Patih Sengkuni. Mesti mati. Wah. Yen ngono pamrih sudete. Itu bendaramu tututi. Nah. Lan niku ajeng genahke lakon adegan niki kok rada ora patek dong. Niki Brontoyuda lho kok dadi rumangsa kok sampeyan niku sing ora-oran. Karepmu piye? Kok dadi Brontoyuda kok ngilit apa ngrembug silite Sumadi niku? Yen kowe ora ngerti ya wis, mengko ora ngerti dhewe kowe. Aduh ya, iki lakon apa kowe aja edan Werkudara. Aku ora iso nek perang kok carane ngene iki. Perang ya sing tenanan jotosan apa piye kok. Perang kok ucel-ucelan ngene iki. Ah. Petruk Nun. Sengkune kecekel nggih. Sikile cekelno. Wah. Panen mate kok sikile kaya tela. Ora tau adus ya, Gong. Kowe ora edan. Iki karepmu kepiye? Perang ya perang ning aja ngene iki carane. Ben. Niki jane karepe pripun, Den? Arep tak goleki Medi Cantrukane. Oh. Medi Cantruka niku wau napa to? Silit. Oh, ya. Silit, Gong. Hah? Silit. Medi Cantruka ki silit. Oh ya, tak tulis. Tak nggone mayang sesuk bengi. Lakone gugure Medi Cantruka. Aduh mati aku aja edan. Petruk celana aja. Waduh sikilku mah kok tlikung men. Nah, ora. Gong, kae cangkeme Sengkuni iki sumpelana. Men ra bengak-bengok. Kowe iki rasa kakean crigis. Meneng wae mengko ora rampung dhewe kadang gak dirumati kok. Mengko nek dirumati wis mari ya sesuk digawa lunga meneh. Kowe ora edan Werkudara karepmu kepiye iki? Petruk Nun. Sarunge Sengkuni suweken. Tenan tegel-tegelan. Astagfirullah angali.
Kowe aja do edan. Ma aku nek ngono kuwi carane no. Wah. Piye Petruk? Wah, materiale akeh banget. Jebul Sengkuni ki mlaku edang-edeng iki mergo lakange kebak material. Wih. Ana tomate barang, Gong. Wah. Oh. Amula nuli mlaku ora normal mergo pancen. Wah, ngempit granat barang. Gong, apa? Sengkuni granate kok mung siji ya? Karena ketoke bar operasi wingi terjun. Petruk Lun. Golek ana pintune butulan. Wah, angel. Lah kebak banget e. Bolongane niku ora cetha. Wah. Iya aja edan wae. Ai nek ngene iki aku gemang ora carane ngono mungkuh dhisik to ya ora. Kowe ngira ora meneng tak tapuk lho ni kowe. Ora lara mong kaya dicokot ngangkrang. Bengak bengok. Truk, kok mambu sate? Sate ndas tuku yo. Niki bolongane mboten ketok niku, Den. Jan wah, karang semene gedene kok ora. Jal kok dalanane riyen. Aja edan kowe. Ora carane perang kok ngono. Werkudaraku cono kodine. Edan tenan. Iki jan wis parah lho, Gong. Mau wis rada ketok iki mingkem meneh. Wah, jane. Kok. Muni. Aja edan kowe. Sengkuni Sambato Bapa Ngakoso Ibu Pertiwi. Aku njaluk ngapuraku mung sedremo ngayahi wajib lan adile urip Sengkuni. Werkudara nek arep perang aja ngene carane. Gemang tenan aku. Wis. Pisan meneh. Wis. Kowe ra cah cerewet Sengkuni. Wis dituduhke karo Ndara Werkudara. Sadurunge ana kedadian kowe Sambato karo Bapak Yuwana. Karo Ibu Prastiwi mengko mbok menawa oleh pondokan Joni cangkemmu asu wis aku kepeksa tegel karo kowe Sengkuni sepiran men aku njaluk pangapura. Wah.
mati Kresna kakangku. Iya. Ning sanajan tumengkono gandeng wis tiba nang prasapa. Sengkuni gelem mati nanging kudu bareng karo keponakane sing banget ditresnani. Ora ana loro kan telu ya mung Yayi Prabu Suyudana ngono Yayi. Mangsa bodho anggon muju mangkah prayoga dibacutke lagu Yayi dadelake kesokakan.